Yo dibajutke. Wah, matur sembah nuwun. Ya, iki genti. Ayo Mbak, sapa Mbak Mbak Orisa. Ya, Mbak Orisa. Supaya jumeneng, ya. Alon-alon len joget rasa ngoyo-ngoyo, ya. Lagi hamil, ya. Lagi meteng. Hamil muda, ya. Aku ya mbuh kok ya iso lho. Ha iya. Nggih saged, Pak. Lah maksude iki wong kowe iki bengi lunga, awan turu, bengi lunga. Mayang terus, melu mayang terus kok ya iso meteng. Isu-isukan nggih saged. Cangkem. Caedan ora. Tayungan kok. Iya. Ya ora apa-apa karang ya kebutuhan kok ya Mas mangun bali wisma wis ora bab sing saru meneh ya. Ya ngaturke apa kowe? Ya. Wonten pambunutan mboten? Ora ana pambunutan ki sing menehi apa sabun mau ming nyuwun lagu limbuk. Oh ya. Nyuwun lagu limbuk. Diaturke apa sak-sake no? Ya. Ki mau saka Bapakne Rio ya wong Juruk. Nyuwun caping gunung wis diaturake ya kowe ngaturke apa tandha mata apa nggih tandha mata apa matane lara terserah ya tandha mata nggih Pak ya tandha mata dibawani ngono ora kuwi bawane enten ya nyilih-nyilih ya ora apa-apa memanise Barati pacaane pangapra saja neno ganda slowa sewira gane neno rino wengi mangatra montang manting tanjena neno kang masih rodoh wong bagus. Oh iki panitia lumantar WA iki nyuwun gending aja dipleroki. Oh iya. Nggo diaturake, Mak. Neno. Gampang temban beda tandha mata senadyan to ora nesra
Ngopo do guyu? Aku ki ora apal kok dadi kaya nuntun kaya yak-yak kae. Tandha mata matane sapa? Ya. Ya. Tak simpen ana kamarku dadi seling seling Sembah nuwun. Ya.